Indonesia. Ing kalodhangan menika kula Budi Pambiwara ngaturaken wilujeng riyadi warsa 1496 Hijriah utawi 2000 selangkung Masehi. Ngaturaken wilujeng riyadi sedaya lepat nyuwun papunten ingkang sengaja utawi intan boten sengaja, ingkang lair utawi ingkang batos. Mugi-mugi sedaya amal kesaenan panjenengan sedaya lan kula dipun tampi Allah Subhanahu wa taala. Taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbal ya karim minal aidin wal faizin. Mekaten atur kula akhirul kalam, billahi taufik wal hidayah wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah para pemirsa yang berbahagia dan insya Allah dirahmati Allah SWT.